Ada di Jepang, Mas Galang juga ada di Jepang. Ya, menyaksikan New Margolaras. Ya. Yang ada di London, Inggris. Inta. Ayo, Do. Kok ora kaya biasa to adat kok sejenger adat biasae. Lho lah ya tenan to ngambek ngene sliramu ki tak sawake kok malah ora kaya biasa iki. Intek ki ngantuk Sam. Lah ngantuk lah terus nek sinau ke dalem. Heeh. Jane ngene lho sinau niki digarap karo Google. Sing penting wong dhewe pacaran ngono lho In. Iya Sam. Lah kok wis lunyu dalane udan iki sore. Loh, dalan iki lho mulokin sepatuku lunyu In. Udan to iki sore. Udan terus Sam. Heeh. Sliramu dudane mah bengi berarti In. Terus kok ngesakno wong mimi mbako In. Hati-hati kebreset ya. Lah yo mari udan kain lho teman. Jemek makne dalane. Diliwati wong akeh kula apa mimi mbako. Monggo